warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang, Om Swastiastu. Piye kabare bocah-bocah ing omah? Sehat-sehat kabeh to? Mugi kabeh padha sehat, saras lan bahagia. Ayo bocah-bocah, sadurunge Mem Titik ngowehi materi basa Jawa dina iki, ayo padha ndonga ben kabeh slamet saras bahagia dunia akhirat. Ayo ndonga mulai. Ndonga diakhiri. Nah, saiki bocah-bocah, ayo padha dideleng buku paketmu Wasis Basa. Kaca 52. Piro 52 kalau lek di bahasa Indonesia no? Kaca atau halaman 52. Ngidentifikasi teks cerita narasi, ya, mengidentifikasi teks cerita narasi. Tegese teks cerita narasi, ayo karo dideleng ing buku basa Jawane. Teks cerita narasi yaiku teks kang nyritakake ngenani rerangkening kedadean kang disusun adhedhasar urutan wektu kedadean. Minangka disusun kanthi urutan wektu, cerita narasi iku kasejakake kanthi runtut lan gampang dipahami. Jadi teks cerita narasi itu adalah teks yang menceritakan mengenai rangkaian kejadian yang disusun berdasar urutan waktu kejadian. Itu kalau Mem Titik pakai bahasa Indonesia. Jadi kalau kalian tahu ya, jadi Mem Titik kalau memberi materi bahasa Jawa juga diartikan di bahasa Indonesia agar supaya kamu paham. Baik. Wes, saiki coba dideleng nomor loro. Mau nomor 1 tegese teks cerita narasi. Saiki nomor loro, titikane teks cerita narasi. Titikan itu apa? Ciri-ciri. Titikane itu artinya ciri-ciri teks cerita narasi ing antarane yaiku. Ayo karo dideleng bukune. A. Isi teks cerita nyeritakake sawijining kedadian. Jadi isinya teks itu menceritakan sebuah kejadian. B. Kedadian kang diceritakake bisa diilhami kedadian kang nyata utawa mung cerita imajinasi. Jadi cerita itu bisa kejadian nyata atau cerita nyata atau imajinasi atau hayalanmu. Seperti yang sering kamu lakukan kalau sama Mem Titik, ayo menceritakan kembali itu seperti itu. Sing C, ceritane kasusun kanthi runtut lelandesan urutan wektu. Ceritanya itu tersusun secara runtut berdasarkan urutan waktu. Jadi kalau pagi ke siang, sore, malam, jangan dibalik. Siang, pagi, sore, malam, tidak boleh. Jadi ceritakan mulai pagi, siang, terus sore, malam, atau subuh bisa. Pada saat subuh, pagi hari, ya itu. Seperti itu ya. Terus yang D, ngandharake katerangan mengenai paraga lan latar. Jadi mengenai keterangan tokoh dan latar, tempat, waktu, dan kejadian. Jadi ceritanya itu ada tokoh. Tokohnya pastinya ada tokoh. Kalau nggak ada tokoh kan ceritanya malah nggak enak. Jadi ceritanya itu kudu ana tokohe. Bapak, ibu, kowe, utawa lek iku ceritane hewan, kancil, gajah, kelinci, ula, lan sapanunggalane. Nah, wektune iku pasti ana wektu kedadeane, panggonane, kahanan atau tempat kejadian, waktunya, latarnya itu di mana, di tengah hutan atau di halaman, waktu
bisa tadi pagi, siang, sore, malam, dan selanjutnya. Oke. Nah, mengko ya, jadi mengko tugasmu mari moco. Nomor 3, nyemak teks cerita narasi. Semaken teks cerita narasi kanthi ira-irahan. Ira-irahan itu judul ya. Judul ya anak-anak ya. Dolanan kasti ing sekolahan sing diwaca kancamu. Dadi tugase mengko awakmu maca cerita teks cerita narasi dolanan kasti ing sekolahan. Bar ngono, tugas selanjutnya tugase gawe yo teks cerita narasi sing isine kahanan utawa kedadean sing mbok alami. Nyata mem atau hayalan mem, monggo terserah. Sing penting ceritane iku gawe basa Jawa. Paham anak-anak? Ngerti anak-anak? Ya. Jadi nanti tugasnya kamu bercerita tentang suatu kejadian yang pernah kamu alami, baik itu nyata atau hayalan. Garapen ing kertas jurlisku garis nek sik ono, kalau masih ada. Kalau sudah habis mem, di folio bergaris. Nggih. Mudeng bocah-bocah. Nah, nek wis mudeng, tugase ndang garapen mengko dina Sabtu dikumpulno. Mudeng bocah-bocah? Lah, terus tugas maneh garapen ing buku paket. Garapen ing buku paket gladen 1. Mangsuli pitakon teks cerita narasi gladen 1 langsung ing buku Wasis Basamu. Mudeng bocah-bocah? Ngerti bocah-bocah? Nah, anak paham kan ya? Jadi tugas yang pertama gawe cerita narasi, tugas yang keloro garap gladen 1 kaca 54 atau halaman 54. Mudeng bocah-bocah? Nah, mem titik ngarepno mugi-mugi awakmu padha paham materi basa Jawa. Masih yo angel bocah-bocah yo. Ojo gampang nyerah. Ayo belajar bareng karo mem titik ngenani basa Jawa. Ayo kita belajar sama-sama tentang bahasa Jawa. Enggak perlu takut, kita belajar bareng. Wis sakmono uga mem titik menehi materi basa Jawa dina iki. Mugi materi sing wis mem titik sampekno nang awakmu manfaat kelak. Bocah-bocah, yuk sadurunge mem titik ngakhiri materi iki, ayo padha ndonga. Muga padha sehat bergas kabeh awakmu lan keluargamu ana ing omah. Yuk ndonga mulai. Donga diakhiri, mem titik akhiri assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang, Om Swastiastu.